wong liya, aku iki ning ngarepmu, sing mbok pikirno iku kudune aku, lah kok mikirno wong liya. Berarti niki wau blarang. Wong sing didep iki ning ngarepe lho kok mikirno wong liya. Lah lucu to. Kula lak bolak-balik omong to. Sampeyan ki ngaca, wis ngono penak, kaca. Sampeyan nggawa kaca ngene lho, Pak. Kaca iki wong sing ngaca iki sampeyan sing ketok niki sinten? Ya sampeyan, lha kok ketok wong liya niku sinten orang ketiga? Nggih, Jen. Wis ngono ae kok sangel-angel. Lah sing mari kakan iklan iki lho. Film ras do main iklan. Cek laris nggih ta. Lah terus Mas dosa niki awake dhewe nek atine was-was. Berarti salat iki malah Pak wis ping 3 tapi 4 yo salat saiki mang. Prasaku jek ping 3 ditambahi maneh. Lho. Kok wis ping 4. Oh, alah ngeten iki jenengan salate diterima ta mboten Pak ngono niku. Rodun. Wis bingung tok. Wis bingung jare pokoke imam prasaku ya wis ping 4. Dari sholat iki mantu sak minggu sampean ku madhep ta. Kenapa Pak ngoten niku? Nah niku jenenge was-was. Terus wong dosa iki atine gak tenang. Iki wong atine ngene Pak dikabari enek dulure sing lara. Dulure kecelakaanku dari kono ngene wis pikiran iku jadi ngene iki kok terus piye wong-wonge gurung teko lho wis terus iki kok aku wis dole ngene anakku kok piye ning kono nah iki belajar dadi wong sing tenang. Sampeyan ati was-was gak tenang gak nyaman niki jenenge sampeyan iki dirusak ati sampeyan kali jin. Jenenge dosa. Jenenge ati sing peteng ngoten. Lah terus nek pengen gak dosa kudu piye? Ya wae dhewe pengen gak dosa ya kudu iso ngendhalekno pokoke setiap hari nandur kebencian ngono Pak. Mbek wong sing apik, mbek sapa wae belajar nek wong kesusahan ditulung. Lah menungso dudono perbuatan awake dhewe nek iso iki iso nguripi tiyang Pak. Ayo nguripi. Sama kula ngomong nguripi niku paham mboten? Wong kok diuripi pito kali kok nguripi wong iki. Maksudnya nguripi wong iki seumpami wong iki ganti penggawean. Ya ana penggawean. Wong iki sumpek kek ana. Nek sumpek dikeki nasihat, cek dadi ayem iku jenenge nguripi. Oh gak sampean wong aku dhewe urip ora ngerti urip kok nguripi wong. Lho. Kadang-kadang kan jenengan lali, oh Mbak Lis iki belajar ilmu jero. Berarti omongane barang jero. Mesti pikirane ning njaba. Lah jenenge awake dhewe cek gak dosa cek iso dadi cahaya. Mukjizat iki lho Pak, namanya mukjizat tak cahaya to. Awake dhewe dikongkon menungso iki nduduhna perbuatan cek iso nguripi setiap makhluk dadi awake dhewe dikongkon bantu setiap makhluk iki kon awake dhewe kon nglakoni perbuatan sing sae. Wong wis dikandani ndek donya niki nggone mampir ngombe. Mampir niki diluk napa? Dang Pak. Lah wis dikandani diluk lho kok tetep gak gelem ngendhalekno. Padahal waktu iki lho digunakan sebaik mungkin untuk berbuat baik. Engko nek wis mulih lho sampeyan ate balik maneh mboten saged. Menapa to Gusti, kula tak balik malih nggih. Kula nek sampeyan ngaten iki kula pun mboten nglampahi. Masih ken kula jenengan uripaken malih ken kula kalih bojo kula kumanten ngaten kula pun mboten rame. Ya iku karepmu. Lho.
Dhisik wis tak kandhani ora mbok reken. Saiki pengen balik mana ya wis gak iso. Loh, setiap tiang lak men dikandhani to, ndek donya iki nggone mampir ngombe, tapi prakteke bendina. Makanya intinya apa toh? Intinya bendina iki ngendhalekno ngempet niku lho. Cek dadi cahaya, dadi mukjizat. Sampai balik mukjizat iku lho nggih gadah mukjizat nggih. Lah bendina niki panjenengan buat api. Kalau sinten niku mukjizat kali Gusti Allah. Sampeyan pikiran mukjizat iku berarti kene para nabi, para wali ngoten tok. Lah jenengan dadi napa umat ya mesti kok ndukur nangis niki kabeh ya nurun to wali sing dicontoh kok sing nurun gak enek iki piye. Lah awake dhewe dikongkon dadi kaca. Kaca niki napa perbuatan sing sae dikongkon welas asih, dikongkon tolong menolong cek dadi contoh setiap makhluk. Makanya niki wong bahas napa hikame. Lak bahas ati sing peteng, ati sing resi. Walam yashhad. Lah, walam yashhad iki dudono wujud sing ketok mata. Ningali perbuatan sing wujud. Kata niki jangan paham betul. Kula omong ngaten iki, Pak. Wes penak langsung tak contoh mawon. Ngeluh sampean kula mikir, walam yashhad apa ya? Orang didelok. Apa iki wis gak paham. Dicelatu bojo wis ngono ae. Wis gak tak rinci teman-teman, wis pokoke langsung mawon. Dicelatu bojone diomongi gak kenek mangkel. Iki jenengan atine ketutup. Malam yashhad berarti atine gak iso delok iku wujude Gusti Allah jenenge dosa maneh. Terus sedekah awake dhewe nek pengen iso didelok, maksudnya didelok Gusti Allah niki awake dhewe iki wujude Gusti Allah iki awake dhewe gak pangling. Berarti cek iso dadi cahaya, berarti awake dhewe dikon sedekah nyang wong sing gak duwe. Pak, kula sanjang sedekah wong gak duwe niki jenengan paham mboten? Pikirane jenengan ngoten niku pripun, Pak? Sedekah nggone wong sing gak duwe. Ini lah penak to, Pak. Kula bahas niku lho nggih, mboten bahas jowo. Nek jowo sampai nak wis mesti kaya wong sing gak duwe-duwe. Nek ngoten to. Sedekah nanggone wong sing gak duwe. Mboten paham. Awake dhewe iki lek gak duwe apa-apa to, Pak. Disedekoi awake dhewe iki difatihai, didongakno awake dhewe iki anak yatim. Niki jenenge sedekah nang gone wong gak duwe. Gak paham to. Akan ilmu jero mbek jaba niki mboten padha. Dadi intine kok akhire awake dhewe iki nganu, Pak. Wong gak duwe apa-apa dadi wong mati temenan. Mati nang jenenge urip. Akhire awake dhewe iso nunggal temenan. Ngoten lho. Pak, kula tak tanglet dhewe bulan Muharram niku wong-wong kok gak oleh apa Pak? Surah niki gak oleh mantu. Gak oleh mantu niku monggo jenengan iki lapo wis ngoten mawon sih, tak teko. Bulan Muharram gak nek wong mantu, gak nek wong nyunatno wis prei, son ya prei, sembarang prei. Wong macak ya prei, kabeh prei wong buwo ya prei, tapi tetep nggih wong iku wong bancaan pancet. Bulan Budukan apa Pak Arifin?
Kira kidul mantu. Ya, niki kan delok YouTube. Tadi kan jiri-jiri. Nah asline bulan Muharram niku intine soale napa cucune Kanjeng Nabi niki meninggal, makane bulan berduka ngoten lho. Awake dhewe kok enak-enak mantu digawe. Ngoten intine niku menghormati awake dhewe bela sungkawa ngono lho, Pak. Lah nek di YouTube Nyi Roro Kidul mantu ngablaran wong. Kalau saksi wong iki gak karu-karuan. Nah. Ya niku wau soalnya cucune Kanjeng Nabi niki ninggal. Terus menungso sing atine ketutup sebab kula tanglet menungso sing atine ketutup niki awake dhewe mang teng ngene kitab dipadakno kewan. Pripun paham mboten? Dipadakno kewan akhlake dhewe dikongkon sing apik, gak oleh nglakoni elek, gak oleh nglakoni nyolong, zina. Wis ngono-ngono kuwi lho, Pak. Maksude piye? Kula mong kewan niku napa to, Pak? Kewan. Jirine gulu mendukur niki alam ketuhanan. Niki urusan nang Gusti Allah to. Lah nek alam menungso. Niki mulai gulu nang ngisor. Niki sampeyan delok ah, kula mong ngene lho. Niki gak nafsu tok to, Pak, nang teko ngisor. Lah niki nafsu napa mboten niki? Alam ketuhanan. Mripat sing nguwasi Gusti Allah. Nah, sing ngrungokno Gusti Allah. Mikir iki ya Gusti Allah kabeh. Lah niki jenenge kewan. Makane kewan niki awake dhewe dikongkon ngendhalekno. Iso napa mboten? Iki lho. Nah kebanyakan menungso jarine menungso tapi atine kewan. Saya Pak sampean kesane iki lambun saged ngendhalekno perkara niki nang isor. Wis mungkin dalu mawon wis ngono ae lak gak iso ngendhalekno. Wis gak iso dipungkiri gak iso. Soale menungso tasih urip. Oh Mbak Enjir iso, gak ganti-gandengan kok. Apa karo tembok? Wis. Maksudnya napa to, Pak? Alam menungso. Gini ki mau sampai saiki kon mendhalekno sing angel, Pak. Soale enek lawan jenis, ngoten Pak. Ayo jajal sampean iso tak gak ngendhalekno niki. Niku mawon kangelan, nggih to. Makane jarine durung iso dadi wong sing bertakwa. Jadi iso ngendhalekno egone dhewe. Ya nek bojone ya ora apa-apa. Lah sampean bojo sampean gak sama kaya ya ngamuk, sampean nek iso tukaran bendina. Wong penak, wong penak. Ora perkara apa-apa, ya perkara ngono kuwi mang wis ngono. Bang kula bendinten ngandani wong ngono, angge sampean. Oh alah diwangi wong kelebon, diwangi lapo-lapo ya Allah, nek diparani kang sampean apa perkara niku wau. Alam iki malu kewan niku lho Pak. Makane menungso ning arep diumpamakno niki wau kaya kewan sifate. Maka niki alam ketuhanan, niki alam menungso kaya kewan. Lah niku kitabe muni ngono. Dipadakno kewan. Pun aku tak bahas bulan Safar. Napa Pak? Nafsu. Nggih. Oh sik kula tak menisan takwan niku nggih tak tutupno pisan. Terus nomor 3 wal afina anin nas. Sampeyan pun iso nyepuro napa